Sewu, nyun sewu dulur, iki ponakane Pak Telo, acarane pengen ngejak dolan-dolan karo Pak Telo, ngenek ngendi to, enek magetan dulur, kae koncone karo Pak Telo ki koncone Pak Romdoni, pengen nganti kelanjutane video ini mangke jenengan pirsani. Niki lho kanca kula. Priwon siap nggih? Siap, oke Pak Telo. Mas Romdoni siap dulur. Arep let's go ning gone ponakne Pak Telo, lagi ngejak jalan-jalan opo jarine sing dijak jalan ki tujuane arep nyapa. Monggo dipun tingali malih video Pak Telo selajengipun. Let's go. Kok enggak nih dulur, adijak nyapo. Ayo. Wis teko enggak nih Mas Pak Tidul. Acara niki dijak nyapo orang tak tekonane. Mas. Bang Roni. Hah? Rianto. Hah? Kencus Mas. Halo. Bang Roni Rianto kencus piye, Bos? Loh, piye, Bos? Ya ampun. Un. Halo. Tiba-tiba kancane Pak Telo mlumpuk. Sehat ya, Bos? Sehat. Sehat. Dan kancane Pak Telo dulur, tak mbati iki lho. Bos. Nggih. Ya. Ya. Ini lah. Oke, oke. Ribon siap nih. Siap grebek omah. Waduh, omah emang ngajak nyanti ngono lho. Wes grebek kan Mas Masnya tak jak bisa. Wes bareng-bareng enak. Kok satu kok kendaraan cici gawe elep kan bisa keruyuk dua lek rombongi ngono. Terus nah, ternyata Mas Masnya lumayanan ambe pacare. Ora apa-apa, Bas. Ora apa-apa. Tibae dulur Pak Telo sing songkong kayun teko. Wong gak iso. Wong cek kacang, Bos. Lha iya, apa carane pisan? Tekan juga dengan Pak Telo ini. Mantap ya, Mas. YouTube Sultan. Sultan. Jambul Sultan. Ketan. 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 Monggo monggo Mas. Nggih Pak Telo. Kecapi Mas, disambi. Nggih nggih. Monggo Mas, kecapi Mas. Kecapi. Nggih nggih nggih. Tinggal tantene nang. Oh, nggih pun langsung Mas. Wah, mantep, Bos. Oh, ini mriling jan. Pak Teo. Nah. Siji jenenge apa iku? Udur rambut tenanan. Udur rambut tenan rambutan. Niki sini mam napa, Pak? Napa iki marane? Nang iki bikinane Mbak Iis. Mbak Iisnya Bajidul. Ye, sing dijenenge apa iku? Bakwan. Bakwan. Penak, Mas. Masyaallah. Cocok tadi ya. Lagi ya. Jenengan? Oh, nggih nggih nggih, pun to. Aduh, wong ke mangan kula. Wong ke mangan lak juk nggih. Lah niki jane nggih pengen. Lho, dek nunggu tok iki. Nggih. Nah, kae Mas Adi anak desa bali, Mas Adi. Oh, pamit nggih. Oh, nggih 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 nggih. Aduh, aduh. Ngatos-ngatos nggih. Nggih, ngatos-ngatos Mas nggih. Ya, nggih nggih, ngatos suwun. Nggih, rokok jelali iki. Nanti bos e. Cek salin. Guys, aku nyun pamit sih, guys, ya. Bos, yo.
Bisa terlalu. Ner tiba itu lor. Acara kuliner 500.000 subscribe Mas Bajindul. Jadi ki ngejak mamam. Ya guys, apa siapa kendaraannya, guys? Rambut asih, Bos. Tiba-tiba diajak dolan-dolan. Acara ini kuliner enek Magetan. Jadi bosnya partai, bos baju dulu ini ngejak dolan-dolan makan bakso enek Magetan. Ayo nah, siap. Monggo dulur golek mam sik. Kuliner dhisik. Ah, iki karo Kang Beton barang. Ya, Bos, siap. Hai, neratan. Numpak mobil. Oke. Ya, ayo. Oke, guys. Aku lama sekali enggak videoan sama Pak Telo ya, Pak Telo. Iya, Bos. Kain neratan langsung. Dapak kan. Tolong ditutup ya Mas Badi. Apaan tuh? Ini kakinya kecepit. Mau kuliner di mana? Katanya di Magetan. Tolong ditutup Mas ya. Apanya Pak Telo? Videonya. Oke, buat Pak Telo lovers semuanya saja, jangan lupa di like, di subscribe dan tinggalkan komen-komennya di bawah dan juga di channelnya Kang Beton. Oke, guys. Emel berapi? Dadah.